Komunitas Gegurih ya, Teater Gegurih itu adalah grup atau komunitas yang didirikan di SMKI. Waktu itu ide terbentuk itu dari ujian ya, dari kita harus membuat pentas. Terus akhirnya kita bingung mau pilih-pilih naskah apa. Terus kita nemu, wah ini naskah bahasa Jawa. Wah, ayo wes Jawa wae, Jawa kita teruskan. Mobil-mobilan wae iki apik to. Sopo ngerti sesuk gede dadi sopir kowe? Sopo dadi sopir? Enggak. Aku besok arep dadi polisi. Nek kaya penjahat nembaki maling. Polisi. Wong sekolah wis ra sregep kok dadi polisi. Wong nek sekolah mung mangkat Senin karo Kamis to. Pol mentok ya ming polisi tidur. Wis adus durunge. Agene ya mene rong adus sak dadi polisi apa? Lah mama repot kok. Repot ki ngopo? Tur iki dina Minggu bebas. Ya. Minggu apa saiki? Oh, Minggu kok Sabtu. Minggu apa? Minggu. Minggu. Bener. Ya. Oh, Minggu ya. Awal berdiri tahun 96 kalau nggak 97, yang jelas 96-97. Mencoba untuk berani pentas neng teater arena. Pentas pertama kali kita ngangkat Roll karyanya Bambang Widoyo SP. Pentasnya menjadi sangat berhasil sekali. Dan akhirnya juga kita nekat untuk menggunakan bahasa Jawa. Dinilai urusan, yang penting aku pentas. Kita udah mempersiapkan nih, udah prepare di ngisoran dapuran pring misalnya. Kok udah terus kita pindah lagi. Akhirnya itu di Wonogiri ya. Akhirnya kita pindah itu sempat pindah 3 kali, pindah tempat. Nah itu udah habis maghrib, kita udah panik semua. Penonton udah mulai 1, 2 udah banyak. Keadaan ini masih hujan terus. Akhirnya kita bongkar rumah untuk biar pertunjukannya tetap jalan. Kita udah nggak berpikir tentang ini, wes engkau panggungnya kepiye, entah kepiye, udah jalan aja. Karena kita tetap melakukan pertunjukan itu biar lancar. Dulu pernah sekali waktu di rumah Mbok Debro obrolan angkring di desanya, kita pernah mengalami hujan sekali. Dan itu tetap berlanjut pentas sampai selesai, namun semua alat musik dan yang berbau elektronik dan listrik itu kita amanin semua, kita bungkus, kita packing lagi, masukin ke pickup, kita amankan dari hujan. Dan uniknya adalah para pemain musik itu merespon keadaan itu dengan tetap mengiringi jalannya pentas teater dengan mulut. Jadi mereka bermusik dengan mulut, satu sama lain saling mengisi, jadi tetap jalan sampai selesai. Aku kuat yang gini gimana, aku kuat tenan aku mana yang aku lain orang hidup putus, yang udah bapakku Kowe ngapa to? Kowe aja percaya omongane Pak Desa. Ora percaya apa gak, Mas. Wes aku mendek mulai nek ngene iki gelo tenan opo. Gelo ngerti ra? Gelo apa? Kowe gelo aku. Kowe iki gelo aku. Rumah saku gelo-gelo mbiyen aku ora tak jebak ya ora gelem karo kowe. Kowe sing jebak aku ya Mas. Rumah saku apa? Kowe ngomong-ngomong karo bapakku, terus bapakku. Ayo Pak De, tak terke tak kancani sing ngelep sawah ngono. Bareng lu ngelep sawah nunggu dhisik, kowe mulai ngelep ya. Hei. Alah, wah aku nak. Kowe kena aku sugan medame bulanku tok nang iki kok. Kowe iki tak sedoi. Pret aku. Masa kok ora ngilingi ngono kuwi. Wis ngerti ono karo. Iki semangkian tenan masa saiki iki. Kowe iki demah terus dhewe gawe dagangan dhewe. Oh lah iya nek Masa aku iki makan apa sama. iki? Kowe nek ora mangan karo aku, anak ora mangan karo aku ora gede semono ki. Ora nek. Oh, iya. Kowe iki ngono saiki. Kowe masa kowe tok diseket nek kali satu semene. Kowe tau nek ditapes Wes, ora kono. Kowe minggat nang Klaten kono. Minggat kono. Tenan? Tenan.
Tak urus aja loro iki. Oh iya. Ya anak urusan anakmu, urusan daganganmu dhewe. Tak urus aja. Menjato. sempat kita mengalami stuck itu pernah ya, tapi nggak bubar nggak, tapi karena saya kan dulu diisi 2001 itu 2001 masih 2001 2002 itu masih. Nah 2003 sampai 2000 berapa ya, sekitar 6 tahun kok itu, 6 tahun atau 5 tahun tuh sempat berhenti karena satu, diisi sendiri itu ujian-ujian untuk teman-teman isi mungkin tahu ya, ujian-ujiannya sangat menyita banyak pikiran. Terus kedua sendiri dulu saya disibukkan membuat grup band, dan itu akhirnya ya menyita juga waktu, jadi saya kelupaan kalau saya punya rumah Sego Gurih ini. Sri Rezeki itu dulunya selalu menjadi pemusik pembuka Sego Gurih. Sebelum pertunjukan teater biasanya ono bonus nonton musik, jadi musiknya Sri Rezeki. Tapi karena musiknya luwih kemedol, luwih gampang didol, pada akhirnya sing payu Sri Rezeki gitu. Terus unduk lali karo Sego Gurih. Karena pada juga payu, tawaran Jakarta produser gitu. Kanca-kanca do sambat, iki piye bener tanggung jawab bukan tanggung jawab. Kudu biasa sing payu iki musik ya wis aku kok. Sing penting ati sing dadi siji. Sesuk mesti ketemu, pasti. Kau musang apa teman, teganya kepadaku. Kau musang apa teman, kau curi kekasihku. Sego Gurih itu kalau pentas hanya dari kampung ke kampung. Kita masuk ke desa-desa kayak jelajah Milangkori itu loh. Jadi kita dari sini pindah ke desa mana. Jadi kita memang tidak menuju ke auditorium misalkan TBY atau konser hall, itu enggak. Jadi atau tempat-tempat yang itu konvensional untuk sebuah pertunjukan. Nah, kita bisa di depan halaman rumah, bisa di pendopo kelurahan, terus bisa di sor dapuran pring. Nah, gitu-gitulah pokoknya. Ora sapi kecil iki lho. Ora iki kok akeh kembang iki nandure kapan ya? Nang kayak ini. Motive. Alah. Ayo wong begal iki ra ngerti topo apa ora ngerti kan. Ngertine alas. Senggol bacok. Ada satu ora duwe keluarga kok, Mas. Biyen saiki kan sejeke kenal kowe ya atiku tetep runtuh. Runtuh. Mesra. Wah, kira mesra. Rong goyang misalnya. Lu iki jare? Wis. Harap meneh. Yang mana? Manut sutra Kalau ya Mas. Ayo sang ngarep kono iki. mesra. Untuk syukuran ya, Mas. Nang ngene iki kayak numpak kapal yo. Ning awak dhewe sesuk duwe kapal po? Oh, tuku wong barang tritis jembare sak mono. Kewi awak dhewe parang tripes ngono kuwi.
Saiki canggih nek diselok. Oh, penak Aku ya. nang Pro 5 dulu. Ngarungi samudra sing ana nang kono kae. Iya to, Bu. Mas piye? Kok baik kok ana tukang lampu barengan. Ora, sik kok lho. Jual gawe karo sik karepe piro. Iki nyapa? Wong ngerti ora to? Asik kita sapa nang ngerti. Ya sing tek sapa tek mboke. Nah iki ketoprak lho kanca-kanca. Nang ngene jual gawe barang ngene, aku dadi bojone tetep sengit to. Makane kowe iki nek latihan do teko. Lah aku teko to. Ayo teko pisan tok to. Pisan to piye? Daya barang lumbung iki, Bung. Sok rebut pentas. Lah ya rasa ngono kuwi kepiye kowe iki? Ayo Mas, kahanane yo. Cuma sampai diperhatikan yo. Sore aku rada emosi aku. Ayo kanca-kanca. Memilih ke kampung-kampung itu kan sebenarnya dulu itu kita lebih mengenalkan pertunjukan teaternya kepada masyarakat. Dia tidak begitu mengenal tentang teater, malah mungkin tidak tahu ya. Nah kita datang ke sana ini loh sebuah pertunjukan sandiwara bahasa Jawa. Sego gurih iki ra payu didol. Golek ke sponsor iki misalnya produk apapun itu baik rokok, provider, panganan, kuwi ra ono wong gelem nyponsori. Kita mencoba memasukkan proposal di salah satu rokok terkenal di Jogja begitu. Saya tidak perlu nyebut mereknya. Jawabannya hanya kita dikasih 3 slop rokok. Dan itu saat itu kita ada 4 lokasi pertunjukan. Ya udah 1 lokasi langsung habis. Artinya ini kenyataan sing kudu ditampa, ra iso ditolak. Ya wis nek sponsor ra iso berarti golek wae donatur kan gitu. Artinya personal atau lembaga yang mungkin concern 1, 2 dia punya kepedulian nih dengan kesenian bahasa Jawa kaya sego gurih misalnya. Dari donatur itu kemudian kita kembangkan. Ya wis entuke sepiro nanti kita cakke sing entuke kuwi nggo berapa pentas. Mbak Leni si Bambang mau latihan apa? Ketoprakan dewe genak-genik kula ning kono kuwi. Ketoprak. Jare gagrakannya apa? Gaglak apa? Ngene no. Aku ki bola-bali lewat. Kadang ngindik nek latihan ketoprak kae tak inguk ngono kuwi. Jenengan timbilan berapa? Ya ora menging kok latihan sithik ngono kae no. Pas adegane Bambang. Heeh. Nah monggo saiki neng grup ketoprak kuwi ana pendatang baru wedok ayu banget. Jenenge Asih. Asih. Kuwi dadi cah wedok sing nggo rebutan nang latihan ketoprak kuwi. Oh nek latihan ya mboten napa-napa. Neng kose, urung rampung iki. Bambang kuwi nek latihan. Wah. Mripate ning plerak-plerokan karo si Asih. Pancen matane bojo kula ki gedhi kok. Jual jawil. Nganggo jual-jual barang. Kadang dirangkul Asih. Ditembangke dandang gula ngono kae. Ditembangke nek. Kowe ora tau to sak Aku urip-urip. ki lho ora tau didandangi gula. Kuwi mulai bojomu nek lunga saka omah ora tau ngewangi kowe kuwi. Neng ketoprakan ya ngono kuwi. Mur medok. Mosok ngoten niku. Ngeyel kowe nek ra. Kulo anu ya, bojo ki penasaran lho lek nek aku kok digandane mlintit nganggo minyak pomade ngono kae. Berarti nek areng ngene wedokan Yo. iki ngoten niku lho. Iya. Tenan niku. Aku weruh nganggo mripatku dhewe no, nek kowe ora ngandel, engko bengi tak jak nonton latihan kok piye. Rasa aku bengi lek nek anu ngeten mawon. Lah niki ki jake nembe lunga to. Paling ning tencakluk iki mbok kula nyuwun tulung. Jenengan nang mbok ke warung kula tak njujul bojo kula rek. Wis ora, Alah mbok jenengan lunga. aku selaku susu kok. Aku susu kula Kira iki piro? mboten tak bayar pun berarti jenengan mbok ke nggih. Ora. Aku nyari sing ning kali kok. Selalu iki lho. Model-model iki.
Pure itu sebenarnya bercerita keprihatinanku tentang pasar tradisional. Aku krungu kan pasar Megiri itu harus dihancurkan pada saat itu. Nah, aku rumangsa prihatin, apa kok pasar tradisional kudu dihancurkan, kudu dirubah. Padahal seharusnya itu tidak harus seperti itu. Nah, karena aku isane mung nulis pada saat itu, ya wis aku nggawe skenario tentang pasar Megiri, pasar tradisional. Terus kemudian tak muati tentang pendidikan terhadap anak-anak. Lah, pada saat Sego Gurih kui membutuhkan naskah untuk kita garap, terus kemudian naskah sandiwara berbahasa Jawa ini cukup langka sekali. Terus kemudian aku nawarke ku, yo wis iki ana naskah Pure, tapi iki skenario, bukan naskah panggung, iki skenario film. Ya wis Mas, dirubah wae. Eli pada saat itu kemudian kita rubah. Terus kita pentaskan kemarin sampai kalau nggak salah 14 atau 15 kali pentas keliling kemana-mana itu. Yo, kene. Aku sesok tak bayar kabeh. Yo pengin. Anak bambung, ngopo dek iki? Kok gowo cekelan ngene iki ngopo iki? Kowe nyolong ya kowe ya? Heeh, ngawur. Nek nyolong iki ya bayar pajak. Ngawur ae kene. Lagi iki ora pasarku kok yo. Kowe iki anake bambung to? Pak, kowe. Iki kudu dilaporno wae. Iki kudu tak gawe ning kantor iki dilaporke wae yo. Sepakat ora kabeh iki. Pak nyolong Pak De, kita amanke Pak De. Nyolong piro, Anake Bambang niki manang Pak De. Iki bocah. Aja diantemi. Ora sapa sing ngantemi nyekel to. Mboten ngantemi lho kula. Lah iki nyolong. Nyolong apa? Nyolong kuwi lho dolanan. Bisa pistulan. Iki bener nyolong. Iki mau takon ngerti ya? Ya wong dolananku dhewe dicolong-colong dhewe ya ora apa-apa to. Lah ayo tapi yo kuwi kelakuanmu ya wagu ngono. Wis bubar. Ya mati banget. Pak niku gembian anake malingan. Usah cilik disuloyo wong tuwa-tuwa. Ora disuloyo lek ora bubar. Sengaja. Yang membuat hubungan erat ya, membuat kemesraan di Sego Gurih itu adalah gimana kita tidak berbicara royalti di situ, tidak bermimpi besar di situ, tidak berlebihan di situ. Akhirnya satu orang dari satu orang lagi itu punya angan-angan sendiri, terus punya mimpi sendiri yang akhirnya ditumpahkan di Sego Gurih dan akhirnya kayak saudara. Jadi makanya kita berjalan pakai hati, tidak pamrih apa-apa. Makanya di situ sangat erat sekali hubungan kita. Itulah kita kan orang-orang bocor halus. Kita juga tidak. Aku juga sempat bertanya seperti itu. Ngopo kok Nurul ki saiki meteng kowe kok gatel arep pentas. Itu Nurul kan salah satu kawan kita sik omahe juga cukup jauh, dia dari Klaten Tinom loh. Posisi meteng anyaran. Iki Eli wis ngomong, "Mas iki kapan naskah dadi?" Terus iki si Nurul ki malah edan cah meteng kok gatelen pentas. Asu ta kuwi. Bulan ringan dengan Gundul karena memang teman bat-batane kalau di Sego Gurih itu saya sama Gundul itu. Kapan kita punya tempat sendiri, terus iso nggo latihan, bahkan kita juga punya seperangkat gamelan yang jadi kita latihan udah nggak pinjem orang lain atau pinjem sanggar lain. Jadi kita latihan di situ, ngobrol ke naskah neng kono, ngobrol ke kreativitas dan penggarapan penyutradaraan di sana, godok proposal di sana. Jadi pengennya punya sekretariat yang di sana menjadi rumah yang cukup nyaman untuk kita mengelola sebuah produksi pertunjukan
bersama teman-teman yang lain. Wis taburan aku to. Ya, rapure. Aku janji ora arep dolanan kaya kamu meneh. Kau tak mandel. Aku rasih kuwi ora apa-apa. Gur sithik. Ngomong ora. Sithik kuwi mergane latihan bareng. Peperan bareng. Terus pangku-pangkulan kae? Ora kuwi mau kuwi cangkeme Pak Desa. Terus tangane ngene-ngene kae? Ora ono. Terus ngene-ngene tangane? Ora. Hilap. Mau jenenge seniman ya ngono ki to Mak, rada ono variasi sithik. Keri. Konangan les selingkuh. Udah kan dijagain kan aku nih, Mas. Laporan aku tak bisa rekor meneh. Kerjane apa ora? Ora. Tenan? Tenan. Tanggung puro ning aku njaluk syarat. Apa kuwi? Heeh. Janjian barang. Kowe iso nulis apa ora? Iso lah nyatane iso nulis biyen mantenan ki yo nganggo tanda tangan iso. Oh, tanda tangan apa tak jempol ya. Wal sikil. Pokoknya aku gelem bali anggere kowe sing ngurusi dagangan. Aku masak dagangan terus ngeke kowe terus ngejak Dava. Aku Wis nunggu warung. Ora entuk melu latihan meneh. latihan. Ah iya no, apa saiki latihanmu saiki apa? Ora entuk apa-apa, mung entuk kesel tok to. Wis, anut wis. Tenan lho iki. Ana ngapuran aku ya, Mak ya. Heeh. Janji? Janji. Sekogure itu komunitas yang tidak ada duanya. Jadi iki siapa? Enggak, yang penting asik aja di Sekogure itu tanpa pamrih. Jadi apapun yang dikerjakan tuh tulus, terus enggak mikir apa-apa. Yang dipikir cuma seneng, gotong royong, memecahkan solusi bersama, terus senang-senang bareng, pulang bareng, berangkat bareng, pulang bareng. Piye ya Mas ya? Aku seneng guyub ya Mas. Jadi nang Sekogure iki selain kita bisa belajar, bisa serawung, di situ tuh banyak kawan-kawan yang spesial, yang istimewa. Itu yang bikin saya tetap bertahan di Sekogure. Ya walaupun di sana syuting terus nyemati ngatur schedule biar bisa datang di pementasan Sekogure. Itu yang saya usahakan untuk Sekogure. I think it is a start for something big to come. You know, art generally started like that, in the little villages and little houses and little towns where art and people get involved and understand each other. And I think this kind of art is the art that Indonesia needs at this time, pretty much. And I think they did just great. I mean, that's some of the best I've seen in Indonesia. And I really can't describe it just in words, but I think it's great, and that's it. Yaitu semoga makin maju dengan cerita-cerita sosial yang lebih menggelitik dan bersahaja dan berguna bagi masyarakat Yogyakarta khususnya dan Jogja Kidul.